Oh, iki. Kok bolong. Jadi. Iya. Wis ning anu iku, Cak. Oh iya, budal iki kok nggo ijo. Apa? Budal, budal. Salone di iki. Salone iki. Iya, nggo lumantar loro. Oh iya. Iki ambek sing di kepe ngicer. Oke. Kamu ada gitu. Tunggu panggung bareng ya. Gampang ta. Iya wis dia. Piring ganti yo, piring. Sing dino wis dia milik ngono. KLM wis diklaim kok ae. Eh, saya kujengan ngene, ijone gak sok diganggu. Udah gak sok pola kan udah. Kok wonge ning lor kok. Wonge nang gone kono. Ya, oke. Oke, saya kira. Eh, nganan. Tapi orang tak dapat kau dan melo. Tapi apa? Nganan. Sudah. Oh, sudah. Sudah nang kalau Juno. Halo, bang. Metilan. Nang di? Juno. Juno. Kalau nang Juno. Juno. Apa? Hilangan. Kakak Abah. Abah wis ngomong nang aku. Dadi lek dhek kanon Joan, kanon tenapan, gak popo. Tapi lek iki Joan gak oleh. Ayo, kowe uca ya gak oleh. Woi. Apa? Uca ya gak oleh. Uca bukannya gak oleh, tapi gak wani. Aku gak oleh.